aku dikasih example dong. Mudah ora example. Example paham orang enggak? Ini loh, iki so bangkelan kok gitu Bos. Iso wates Mas aku. Wis awak bangkean kabeh kok. Turun. Musik yo, Mat Percil diaturi tindak panggung. Yuk. Masyarakat semene kae lho ngenteni Percil karo Mboten. Lah napa to? Mboten ngantos kula. Lho, nyatane kabehmu aku teko sore. Wah, Percil kapan? Percil jam piro tekan kene jam piro? Yo tekan ngono kabeh. Lah ngenteni sapa to? Niki mangke wonten Durpres. Durpres. Mosok iki Durpres Mas Bagus. Sing kagungan dalem. Sing kagungan dalem, sing duwe sembarangane, sing megawene wonten Cimahi, niki mangke wonten Durpres. Durpres apa hadiah? Aku kok malah ra krungu to kuwi. Jenengan mboten krungu? Ora krungu. Sebab kula panitianipun. Oh, dados dalu niki lak mboten wonten kula mboten saged wayangan dalu niki. Bocah kok sombong. Kula niku termasuk keluarga sebar. Apa? Sebar apa? Apa keluarga besar kok sebar? Keluarga besar ya iso sebar ku senengane mbok ulang. Keluarga besar Mas PT Amidef. Niku kalih kula pun kentel. Niki mangke Durprese sapa sing iso nyanyi banter langsung disawer kalih Mas Bagus. Berarti awakmu wis CS kentel karo Mas Bagus karo PT Amidef dikentel-kentelne sesuk ben ditangkap neh. Kok rumah sakku nak awakmu dadi direktur apa dadi wakil direktur masamu kancamu ndelok drama bok apa piye direktur apa menawa dilungkas lar diboyong nganyen Pak Haji Agung Cimahi sampun matur niki wau nembe mawon ki masa urunge munggah ki mau nggih ngomongnya piye Kang ngomong piye ya ngomong wis mangan apa urung ngono sik to diboyong sing hubungane karo diboyong nang nggon Cimahi kono arep mantu ki lho Pak Haji Agung. Lah iya Pak Haji Agung to? Iya. Lah iya bos ngendikan iki wau. Kabeh engko diboyong, dijak mangan ning ndoho. Dijak mangan pecel tumpang. Lah kok pecel tumpang terus lah. Hubungane karo gawe mantu. Lah iya gawe mantu duwe gawe sesuk apene digawe acara ning kono. Lah wis genah lho. Oh iya. Mangane pun mboten usan jenengan aturaken Bapak Agung kalih keluarga besar sudah mempersiapkan sampun tanda tangan kontrak. Iya, lek nganti ora sida praya rugi. Sing rugi sinten? Ya aku karo dalange to mestine. Pemasukan gak enek iki masalah kok aku pokoke lek tanggapan kok jenenge ning kayen ngono mikir. Nyapol kok ning kayen lho karo Pak Haji Giran piye? Aku mikir aku. Mikir apa to? Pirang-pirangane tahun dibayar gula. Apa wis ape ndongakne aku kon kencing manis. Ya ora ngono. Awakmu kan ngerti ning dapur iki gulane pas entek dadi iki ditanggap ning kene. Iki ora masalah dapur entek. Lah piye? Kowe ora ngerti, aku ning kene mulai tahun 2006 sampai saiki mulai urung apa-apa nganti iso apa-apa. Lho, iki lho contone dalang ya iki. Iya. Lah piye to? Aku wis wong loro iki pokoke alhamdulillah ra kena kencing manis alhamdulillah aku. Lah iya. Lah piye to? Ya ngono kuwi ben taun ya mesti mulai digawani gula ngono kuwi. Mumpung aku iki pertama kali aku omong ngono. Entar. Piye? Piye? Kowe kan urung ngerti ya. Aku ki mulai ning kene iki. Iya Pak. Mbok karo kae dalang iki. Mulai tumpah aku EPV selek utuk-utuk. Iya. Sampai saiki duwe mobil alhamdulillah. Kuwi Mbah Lurah karo kuwi karo aku karo dalange kuwi. Ben marane ngomah ki pokoke ndodok omah wis mak. Iki kok mesti nggawa gula neh wong. Berarti awakmu. Berarti sampean karo dalange iki termasuk dukun. Dukun apa? Lah kok digawani gula karo kopi to? Ora kowe. Iki ge nyogok duwike engko akhire bayare ben ra akeh ngono lho. Lu cak kok diomongne ngono sampe diomongne ning dhuwur panggung. Lah iya. Ora perlu diomongke ngono iki lah. Sing penting ning ngeten iki seduluran nek ngoten. Nah, kuwi lho. Kados Mas Bagus. Heeh.
Piye? Nyapa awakmu kok iso nangis ku? Ora ngono sampe pindhome bisa ndelep suwere kaya ngene iki. Lah piye Mas Bagus sih? Yo tong ae. Khusus dina iki sampean sing nggawa sak grup. Heeh. Lah kowe Untung aku kok ngomong iki tok dadi ora sepiro oke. lah iya. Lah piye? Tapi lah kula niku ndemulur kalih kula niku saestu. Oh berarti pengen awakmu kon nggawa wong sak grup akeh ngono kae. Mboten pernah, tapi ndandake sing dumulur nggih Mbah Lurah niku. Sekeluarga. Iya. Dados ora jenenge kae percil. Biyen kaya ngene saiki dadi kaya ngene iki wis ora mikir kaya ngono kuwi. Sing penting dados keluarga. Kula nggih matur nuwun kalih Mbah Lurah. Betul. Mboten wonten nuwun sewu Mbah Lurah mantan to? Nggih. Lah mboten wonten Mbah Lurah mantan. Mboten saged percil saged teng mriki. Iya. Betul. Aku ya ngono. Berarti Aku ya ngono. mergone awakmu piye? Pripun to? Aku ya padha karo kowe, Cil. Aku ben taun rene mesti lupute digawani gula ya beras. Itu yang dinamakan keakrab. Iya, keakraban. Lagi ngoten to? Iya. Napa malih niki acarane sunatan. Sunatan. Tokli. Iya. Iya toh, sunat tokli ketok cuma sekali ngono lho. Wis sampe luput digoreng buasa kaya es teh kemarin. Enggak nek lu es teh batukmu. Aku ngomong apa anane. Ya bener nek sing diomongke kuwi bener. Iya. Tokli ngetok cuma sekali. Wong sunat ki meni mung pisan tok. Bar kuwi wis ora sunat neh. Sing ngomong sapa? Iki latihan berkorban ya Ponakku lho sunat ping 3 ngluncur neh. Sebab ora iso jahit ora iso api. Kuwi sunat apa gawe bonsai? Iki bocah iki ra ngerti. Kowe iki teko aku. Aku ki acara kaya ngene iki keliling sak Awakmu kok tau sunat? Oh iso ponakanmu kuwi lho. Lah masamu ra sunat kok luncup ngene tok ya masamu. Lah sunat kuwi piye? Ya sunat kaya acarane sunat niku Mas Bagas Muhaimin kalau Mas Triaji Wicara niki kan disunatne sareng. Iya. Ya. Bareng, loro-lorone dadi loro-lorone dadene siji disunatne bareng jedek. Acarane tanggapne mung sepisan. Jadi termasuk irit, Bos. Iya. Itu pemikiran yang luar biasa. Wong sing kaya ngene iki kudu tetep diopeni. Kudu tetep kita itu silaturahmi karena apa? Pemikiran-pemikiran seperti ini menjadikan pembisnis yang luar biasa. Iya. Sebab wong Jawa ku ya penting. Boleh mengadakan pengeluaran. Ning zaman jangan sampai melebihi pemasukan. Bener. Mula wayangane sewengi. Sebab apa wong lanang ora boros? Sebab ning sandinge kuwi enek wong wedok sing pelit. Awakmu kok iso seakan-akan mengintimidasi seorang wanita. Ora percaya. Kowe tak omongi sosok ora percaya padahal iki. Contone kaya gregere kaya ngene iki, duwe wayang pira iki. Gamelan iku ora mungkin lak mung 200 300 ngopeni yoga M punjul. Sebab apa? Karena di situ di samping jenengan ada seorang wanita yang luar biasa. Dadi duwe bojo sing kaya ngene iki ya combok siak-siak ning ayo rungokno. Luar biasa apa pelit? Sik to, awakmu mau muni pelit kok. Tapi lak sing apik ngene luar biasa. Sebab nang mburiku wonge. Luar biasa. Dadi doane wong wedok sing kaya ngene iki luar biasa. Kalau ada perempuan seperti ini jangan sampai kamu sia-siakan. Betul. Di mana ada seorang suami sukses, pasti di belakangnya ada seorang istri yang selalu mendoakan setiap malam. Wah, berarti kesuksesan seorang lelaki itu ada doa istri di belakangnya. Bener. Semakin banyak istri semakin sukses suami. Oke. Iya toh? Gila. Iya. Ya ora? Iya. Aku enggak percaya. Lah piye to? Lah umpamane kowe engko ka omah bojomu ndelok YouTube terus kowe didoni aku gak ero. Aku sing penting. Lah jarene kesuksesan seorang suami ada doa di istri di belakangnya. Iya bener, tapi didelok sik aja terus kokean wong wedok ya ngelu sebab wong wedok luwe kok siji iki padha karo dolanan mawa. Betul. Ya ora? Betul. Iki aku setuju. Mergo mula aku bojoku sayana sayane ya mung siji. Sebab apa? Aku wedi karo bojoku. Bang kula kuwi, Bos. Wong iki kudune dadi contoh. Dadi tauladan. Wong iki kudune dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Iling-ilingan keluarga yang penuh kasih dan sayang. Jadi sepisan kanggo selawase. Awakmu ping pira? Pindho. Ngono kan nuturi kancane. Ya padha ya. Sapa? Kowe ping pira, Cik? Pindho. Wah, ngene ora kena contoh. Lah kowe ping pira? 3. Aduh. Kah aku nek kalah karo kowe.
Ya. Aku gak mikir kuwi timbane didoni bojoku kok omah. Sing penting kuwi adem ayem. Sing penting adem ayem iki didongane tolene sing sunat iki. Didongane dadi bocah sing soleh. Amin. Karuna ngungkuli bapa kaya bapa dalang mau wis ngendika. Mas Bagus engko kon munggah panggung. Wis ono Nyanyi. Wis istimewa. Sadurunge Mas Bagus nyanyi kersane Batang ini. Oh iya. Endi to? Wis aku adimu lho Batang. Ya ndak. Iku besok bakal kan dadi Batang. Ngene lho adik kula sing ganteng-ganteng dhewe Pak ora badiri. Iya. Nadane F kakak. Ayo. Coba. Kersane nembang riyen saderengipun niki sinden setunggal kalih 3 sekawan gangsal 67. Niki pamundutane Mas Bagus nembangi kedah sing ngeten iki. Apa? Niki kersane. Oh iya ditembang nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ndonga guyu lho. Kula niki masih dagelan ngene iki, kita blegere dagelan, tapi cedak karo Gus Ustad kiai-kiai. Jadi sebelum melakukan apapun harus membaca bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah ben uripe saya barokah, selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Nembang pidato iki. Lah niki lho. Nyantai. Bismillah. Ya ngene iki, Bos. Pemikirane ngene iki, beda-beda bener. Beda-beda piye? Iya to sedang nembang kok. Ambok kira ngono kok piye? Ora. Kowe malah diwantem koyo Pak Purnomo iki pecah sirahe. Ngantem mong karo iki kowe masamu. Anyar apa sing lawas? Sembarang aku manut tawamu anyar karepmu lawas karepmu. Iya. Ayo ta. Wong ayu. Oh. Ya kayak. Apa sing anyar? Ya kuwi kaya apa? Bocah. Ora. Wis kuwi wong ayu kuwi penak. Apa sing apa teh. Nyanyi apa? Lah kuwi lho lagune saiki anyar-anyar oke. Sing ndi? Apa teh. Iya. Apa teh amane nguk iku barang iso. Iya, aja. Sing kene wong Jawa iki nyanyine kuwi. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Kowe isomu meresapi umpamane tak kei wedok nun sewu amit. Oh iya. Ngambil. Boleh pilihan. Iki lho rada mending sing nyekel HP lho, liyane ra nyekel HP kono nyekel HP saya. Oh iya. Iya. Pancen senenganku ya sing rada blenuk-blenuk kaya anggur merah ngono. Iya. Golek sing kimplah-kimplah kaya dudu soto. Gule. Oh gule to, ganti to. Mesti ganti ini apa to. Kulo biasa gule. Biasa gule. Senene almarhum Mbak Santirono. Sing endi? Ya sampean. Aku. Kok golek to, Pak? Ya mbah. Pawak tak sawang modele kaya anggur sing dicokot matus ngono lho. Lah kok ketok ayo. Ya ora apa-apa le. Sabar-sabar le. Tapi sapa ngerti somben ultimate iki diskon kredit 1,6 juta. Honda le. Kuwi Honda nyapa kok maca banner. Ya apa-apa. Aku to. Ya terserah cangkem-cangkemku dhewe kok. Nyapa kok iki ndakil kok malah bakas Honda Ultimate Excellent. Ayo to, diskon kredit 1. Sida ora. Loh, piye to iki omongane? Iki wong ditebus omongane kok kaya ini. Apa iki? Tak kono ngomong ngendi? Wong planet ngendi? Sak sampean planet endi to, Yu? Aku manusia. Manusia. Berarti dari bumi. Asalnya mana, Yu? Cilacap. Weh, basane ngene iki Cilacap. Ya, aku gak ngerti. Basa apa to kowe biasane basa? Ya bahasa ngapak lah. Wong wis terkenal kok Republik Ngapak. Republik Orang Ngapak. ngapak ora kepenak. Mudeng ora Kamu dari mana kamu enggak mudeng-mudeng? Nah, aku sih rada mudeng iki lho sing tekok iki lho gak mudeng. Iya, Cilacap ngerti ora? Cedak balik kampung. Emang cuman osing-osing aja. Emang osing Ngapak aja. juga terkenal. Ngapak juga terkenal, Bro. Apa itu osang-oseng? Dudu oseng. Urung tau diteng. Wah, iki. Kowe wong osing to, wong Banyuwangi to. Ki engko lek kowe jagongan karo wong ngapak iso gathuk ora? Ya ora ngerti lah, aku lho basane ora ngerti blas pucuk. Wis pokoke omong-omongan. Ngomongan iki lho benak. Kowe basa ngapak, basa osing. Rika. Kepriwe? Rika. Sampeyan tekan kene jam pira mau? Apa nih? Tekan kene mau jam pira? Jam pira? Awakmu teko kene jam pira? Menang lambemu aku apa piye? Maksudnya ngene lho, nak basa kene kuwi nak kono a. Wis sapa lah aku. Iso Rika, tenan. Rika.
Rika anak Roma Irama Rika. Rika iku Riko kowe. Ya kok ditakoni ku ora semau Rika tekan kene jam piro? Aduh, lah kowe nyacer terus. Lah kowe wong lanang cedhak awakmu yang melungker ndondok cahayu. Lah ora apa-apa, apa melungker wong lanang kok mangsamu. Namanya kamu siapa? Chandra Yuwariani. Basa Jawa iki. Wariani. Lah kok Wariani iki? Lah kowe wedon asli Mas aku sumpah. Lah kok Masa wong wedok asli? Asli. Alah ra percaya. Lah terus. Ya iya dijelok gile kamar Pak. Awakmu ki wis tuwek koyo ngono. Kenang apa sih? Oh enggak. Yo enggak. Ora mesti. Enggak. Ini Nduk Cahayu. Ya. Iki ning kene karo sapa Nduk Cahayu mau kowe? Karo rombongan. Ayo tangane. Masuk tangan wis tuwek kok cengkak tangan iku lho. Ora nyapa. Tangan iku gak pareng ngene iki. Ora mosok plak ngene iki. Tanganmu ngene terus. Bojomu ndelok lho ngomong aku. Bojomu ndelok lho biaya. Gak, Dik. Cilik-cilik banting sisan. Dibanting enak kempos lele kowe Cahayu. Lah kaya ngene iki lho bempere kaya sekok lho masamu karo kowe. Adik nuwun sewu. 2025 itu yang dicari wanita gemoy. Oh ngono ya Ndek. Presiden sing menang sing gemoy. Gemoy berarti wong wedok sing gemoy. Iya. Coba nadane tadi nadane. Gemoy gak apa-apa kegemoyen kowe, Bro. Lah gek ditimbai sikil Lah ngene kowe ngapa kecilikan selilit tok? Ya selilit tok malah gak apa-apa. Aku malah katut kene to, Pak. Gemoy ora apa-apa ning aja kenemenen. Masane bojo lek kelemon ngeloni iki iso kram sikil. Lah gek 5 menit ngene wis sikil keras. Masa lho, Mas? Iya. Masa ngono les kebacot terus kram ya. Kram. Iya. Heeh, tunggalane kuwi lho. Apa? Sing sampean roh, apa ki Son Herok? Horek. Horek. Ya Son Horek. Son Horek lho karnaval lho. Iya. Aku lak mesti joget ngene to. Du angin ngene iki. Lah kok ning Batu ngene iki nek seminggu melok karnaval, 3 dina gak iso balik bos ngene iki. Lah ya kram kebacut. Heeh, bener. Ah iya. Sama rata. Nadane aja mikir wong kuwi. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning badanku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tunasrane. Aku malah batang muni kok masaku. Layak suaranya kayak kecepet masaku. Lah mosok iki ora sapa, Bang? Iki lho Bos batang sitok. Lho tak kira suarane si Chandra ngapak kuwi kok. Lho ora iki suarane iki. Kuwi suara medok apa? Kula Mas yo ngeten mboten kurun kalah siden-sidene sampean. Jajal. Makanya gitu. Jangan luar biasa, jangan kaya kamu. Waduh, astagfirullah. Luar biasa tapi saya kan kaget. Tapi lagu India itu. India. Tidak kan? Ada Saiba. Jalur India, Indihome, Indimon. Oh, aku lanangnya gue wedoke. Oke. Iki wite ya. Wait, ha. Wit jati tuwek. Terus wis. Ora apa-apa, sementara iki tak lho, dilek tak. Ya. Lah, sampean nak India kuwi mesti India iki ciri khasnya piye to? Lan joget. India ini jogetnya lak meneng wit, mesti ngene iki. Longok-longokan ya. Nah, pokoke India niku nek enten wit niku mesti dige. Nah, Oh iya. gandrungan. Lah Indonesia lah nek Enek wit mesti langsung digo tir. Diuyui. Niku pun umum biasa. Nadane Mas. Aku yo lagi tas mau. Iya. Meneng, wit dadi Ya. meneng. Oh Saiba. Iki Bos, omong ngono Bos iki Bos. Apa? Iki dadi wit guyu kan gak oleh Bos. Ora oleh Wit mingkem. pi meneng ae, wit nak guyu kok diarani ana kuntilanake. Nah, dia. Lah wong kaya pedet anyangan-anyangan kayak kiye mbarane nang tunggu. Ya kowe kudu ora oleh guyu. Pak, masa aku pedet anyangan-anyangan to, Pak. Ora apa-apa wong kuwi sing melangkah cerit ngene lho. Ya yang menang. Ya. Oh Saiba. Oh Saiba. Wite mlilik, Pak.
iki lho wite bergerak nyapa iki lho. Lha iki ababmu ning kene ngarepe. Pancen tak sengaja ababku tak gawe kotak-kotak. 1 2 3 4. Tapi saya loh Mas, niki saya loh, ini berarti lagu-lagu apa-apa iso? Dijajal kaya ngono kuwi berarti dia itu bisa, berarti lagu-lagu apa-apa bisa. Coba kalau lagu apa yang kesukaan kamu, adik cantik, paling kamu suka? Oh jajing. Oh jajing. Iki bocah kok badokan tok to, Bos? Lah apa to? Lah kok nyanyi malah udading lho. Nyanyi sing paling seneng nyanyi iki lho. Cahayu coba. Oh jajing ala oh jajing. Ah cocing ya? Ah cocing. Ah cocing bosku. Kelalen. Wong wedok guyune kok iso. Cangkeme. Acocing. Kelalen acocing kok. Kuwi penak kuwi. Iki jane bocah apa menungso apa diesel bocah iki. Lah ya tok ya. Acocing. Semangat. Ala acocing. Acocing ala acocing. Enak le. Acocing ala acocing. Naik lagi. Acocing ala acocing. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Acocing ala acocing. Oh bener acocing. Ala acocing. Acocing ala Acocing. Acocing ala acocing. Adik, berarti kamu bisa. Amit nuwun sewu, Pak Sange. Berarti nembang niki napa-napa saged. Coba kalau nembang yang kamu bisa meresapi itu lagu apa? Aku pengen tahu. Apa ya? Apa? Iki mau? Lagu iki mau? Wong ayu bukan itu. Coba ya. Duet apa sendiri? Sendiri. Lagu sendiri. Apa? Lestari boleh. Lestari. Oke, coba. Itu ya. Aku pengen deru, Mas. Iya. Pengen deru. Lestari aku banting temenan. Berisik banget. Lungguh karo adikmu. Iya apa wis mirip gue. Sarange yo. Biasanya ngombe bir lho kuwi ora ngombe. Gayamu isin. Ngombe Pak nangis kor. Masa? Ngombe lah. Panggung. Sarang tawon. Istimewa. Nadane, Bro, nadane coba ya. Coba, karena ini permintaan kamu harus nyanyi karena tadi pohon kamu sudah bisa bagus. Coba sekarang nyanyi yang seperti ini harus. Urusannya apa dadi pohon? Iya, coba. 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 Sang patih cangkem banting. Guyu. Rasa tresno kang sejati. Ya siki ya. Iya. Karo meresapi ya. Anu Mas. Oh penjiwaan. Penjiwaan. Ya. Meresapi. Kleru aku. Ya karo joget barang no, Cil. Ya sik to penjiwaan sik, Bos. Oh ya, Coba. Ayo. Rasa tresno kang sejati manggil lestari kadya kembange ati. Wah gila irunge kaya ngene iki mesti suarane penak. Wah, kok iso ciri-cirine nggon irung? Pokoke lak irung ora stek. Wong sing mangabet cangkeme ku titenane irung.
irung kuwi teko penghirupan iki ora boros lak boros suarane nglokor. Wah, berarti lek irung pesek enak, Bos. Enak. Suarane enak karena siut. Heeh. Lah jare sapa? Bojoku irunge pesek lah kok nyanyine pales tok. Kuwi turunan kuwi turunan kombah. Jadi jajal itu jajal dangdut ya. Ro du tak coba ayo coba bikin lagu ala bocah kok ya cikle dolan aku ero kan sejati mandiolas asik kayak sikilmu ya urung orang kok susu ae kepriwe kuda-kudane yo ngene rada endik ya bola gon jenenge hop oke ayo ero coba dek aja ayo rasa tresna kang sejati manggil tapi ya kowe aja terus rok ngene terus ngene aja ngono delok iki lho delok gerakannya sing piye sing halus ngono to gawe halus dengan irama terus rok ngene terus ngene ku masamu Ketoke sekrupen malah koyo wong kejet-kejet tapi setruk kae kowe ayo terus rok kak perasaan rasa tresno kang sejati manggil lesti masa penyanyi gitu kowe aku pengen roh ayo timbane nang omah ra gelem kan ngene kan kayak Inul iya ayo nek yang ora. ayo tayang Iya tak ya. coba 3 2 1 ya rok ayo kowe tak diante kepas ayo coba rasa tresna kang sejati manggil lestari aduh enggak kena coba yang ini kok pegang HP dulu kamu ada temennya nyambut gawe iya itu bempernya gede itu coba aja ya sini kamu ini kelihatannya bisa Iya. kayaknya kok malah siapa yang megang HP langsung diberdirikan langsung berdirikan itu iya mayang wis konangan kecekel ngebar iki mayang ora berarti iso mayang mas mau wis nyekel HP kok konangan alah Sapa iki mau? tuh kok kon berdiri lera anu kon berdiri nih ya Ono Chandra Bapak Matak. ya kelihatannya saya keliru memilih bapak kenapa ini kok endek ya iya tapi bisa gerak itu oh bisa ya bisa ya seperti ya tadi sempat bergerak Syukur di mata-mata no. Awakmu ora nyonton. tapi bisa ya seperti ini tadi Lah bisa kene wis coba ket mau kok. coba adik ya diberi contoh dulu sih gimana sih aku dikasih example dong Mudeng ora eksempel. example paham orang kak kamu bahasanya kok dhuwur sih ya Cara basa awak dhewe ku DKSH CTH. apa Dikasih contoh. iya example ya yes Pak. kamu minta example yang gimana coba aku minta tahu sih contoh oh iya contoh ya Nah, aku dikon sampel. omongannya kok dhuwur nih domongi kok nganti dhuwure men sambil bledeng dase kok ya rasa tresno kang sejati manggil lestari model suara Durung-durung wis keri kuwi lho. orang tidak kering ini gilo coba ayo iya coba awah asik rata ndek ini kanan, tokornya gimana kak apa gimana tokornya ini loh tokornya nih kamu goreng nih tokornya Kok yo melu ya. habis digoreng dikecer-ceker telak lencong ya Iki bahasa Indonesia kok yo enek tokor kaki ya. kakinya Kaki kanan ke depan. Coba. di depan depan ini agak ya. ada agak Agak pendek memendak sedikit ya. agak turun ini loh iki so bangkelan bu gitu bos so wah terus mas aku bisa awak bangkean kabeh kok turun oke agak turun nah oke siap oke seperti itu lah delon kayak mau saya ke bos bener kaya wong saya aku ya kaya jagrake iki dhuwur sisih lho iya Ya wae ana tutorial tokornya oke rasa coba ya saiki enggak sesuk. ayo rasa ngene atu uwa atu sik lek ngono ki malah kaya mentok kowe mah atu uwak ya omongi ora to lagune iku lho iya ya Ya maksudnya iki kon marai nganggo hitungan ngono lho, Pak. 1 2 1. Enggak usah pakai hitungan, pakai itu tadi. Pokoknya pakai ketukan ke depan. Ayo. Coba. rasa tresna
Piye Cil? Kadang menyerah sih. Ayo. Kok sekek Rumah sakit. Wih pokok karo. Lah iya. Karo bangkean padha dadi angel gerakane. Mayang. Mayang Wih. itu. Mayang. Cantik. Ini mau ya. Lah lagi lembu. Konangan wih nyekel HP. Konangan masalah nyekel HP bos misalnya. Woi kisah kan gak oleh bos dhewe nyambut gawe kan nyekel HP kan gak boleh bos. Gak boleh, larangan. Boleh itu kan gak enak bos cara wong. Sik lek mau nyincingnya udah dhuwur. Ya anggrek. Ya aku kepas sikil. Ayo. Ayo gini. aja dhuwur-dhuwur kaya banjir iki lho jokno ngene. Lho. Kemajon dong ngene terus ngene angel. Ora suwi. Sinden kok suwi-suwi koclok ngono to. Sapiro. Aja ombo-ombo. Lah nek swara makrak ngono malah. Lah iya. Lah iya. Ora sombo kok. Ayo. Nembel LT ku kancane. Samene. Maju. Mundur sini. Oh, wes. Samene. Wes samene. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe menengo, kowe kelaru. Roten. Lho, kendhen lho kayu. Kendhen Kayu. Ngene lho, kowe rumah saya kaya sobat ngarit coba jawab omongane. Oh, itu omongi wae. Pak diomongin sing halus-halus Sobat ngarit lho diomongi enak. Wis oke. Rasa coba. 3 2 1 ya. Rasa Loh. kasut jati. Sik. Sekoke wis rusak. Gak. Sekoke rusak. Wis lumbul. Aku njaluk. Kowe nak tibake. Wis. Kabeh. Piye? Aku angkat tangan, Bos. Aku karo sindenmu kabeh angkat tangan bos aku, Bos. Aku ngopeni sinden sak Indonesia ra koyo ngene iki. Nggawa HP iki lho. Nggawa HP. Go HP kowe. Ayo, nggawa HP ya. Lah kok nggawa HP. Ngomong. Iki dudu sinden. Dudu sinden kok. Nyanyi iki. Sindenmu anu Bos. Boleh angkat. Lah iya, wis ajari kok. Iki kok nyanyi. Ajari wis kan. Kenapa kamu menyerah? Enggak bisa. Lemah. Lemah. Ngapunten ngeten iki sing rata napa tunggal kali. Oh iya. Sedaya. Sedaya. Nggih. Ning kabudayan. Lah, Oh nggih alhamdulillah ning ngoten rumah aku nek gendeng pedhot. Ini juga ada permintaan Mas Percil jauh dari Den Haag Belanda. Sugeng dalu Pak Kangko nggih. Nggih nyuwun lelagon Srihuning karo Kidul Sumilir. Kidul Sumilir. Sumilir. Nggih, karo Srihuning nggih sampun transfer matur nuwun. Bulis Masum yang ada di Den Haag Belanda. Ya. Engko diaturke. Lagune iki apa? sembarang manut niku ngono. Kidul Sumilir ya. Kidul Sumilir ya. Matur niki, Pak. Mas, sinten? Nggih. Mergo malam hari ini banyak yang menyaksikan di luar Jawa, luar negeri Oke. melalui channel TV Jularas Indonesia. Siap. Guten Morgen yang ada di Belanda. Guten Morgen. Selamat pagi. Sopo? Guten Sing teng Morgen. Belanda mriyo. Bulis Masum. Oh boleh Mas. Ya ini ning kono iki jam 7 sore. 7 sore. Jam 7 sore nggih. Wilterusten nggih. Apa Gum Esternon? Betul. Wilterusten. Don Apa kuwi? Don Selamat sore. Selamat sore. Selamat sore apa kuwi mau? Wilterusten. Oh, basa Belanda. Belanda itu Belanda, Bos. Nak gak salah loh, Pak. Oh. Don King Donat. Apa kuwi? Badokan. Masuk betekone aku. Kenapa badokan? Iya. Betekone. Ya gamelane kantor ya. Kidul Sumilir. Oke. Bulis Den Haag Belanda. Yuk. Goyang cak selendam. Iya dengan ya. Di Jularas Indonesia. Wasik asik. Pak Joko Wilang Kenceng juga Mas Joko Kedung Malang Mbak Nuwun Pak Ngadinu Pondomu Jakarta Kitir Sumilir adalah lelagon yang diciptakan oleh Ki Gedung Siswantoro juga dari Peleman Kediri. Saya Kediri niku. Wah, saniki lagu-lagu suwae saya anu Kuatah sangat. macange. Iki anu macange. Apa? Pak sinten?
Mas Bagus. Mas Bagus kesane minggah kesane nembang Mas. Nggih, mbok menawa kersa kalih Pak Agung sisan. Ditakoni sisan sok ben ning Cimahi tanggal piro ngono. Digenake sisan. Nggih. Ora ra genah malah dhewe pikiran kok malah. Lah iya, ayo. Support musik Mas. Yo. Support musik. Pak Agung. Pak Agung monggo Mas Bagus. Ya. Mbak Wida. Yo, kaya ngapa? Monggo Pak Agung sama Bagus. Monggo mriki. Kale Pak Agung. Pak Agung. Dantune wonten mriki sampun. Nggih. Munggah panggung sarungan dikira sing disunat niki kok. Boten. Boten ngeten Mas, niki kan mika niku ada 3 persyaratan Amit Nun Sewu. Jenengan milih salah setunggal mawon. Syarat pertama niku joget. Nggih. Tapi joget mangke kesel awake. Mangke syarat kedua menika nyanyi. Nyanyi mangke gorokan kering. Anu syarat ketiga menika nyawer. Lah lakong saya niku mawon, Pak. Jenengan nyanyi napa? Jenengan badhe nyanyi. Napa tiga-tigane? Napa tiga-tigane? Kedah nyanyi jenengan harus wajib. Nyanyi ya? Nyanyi. Sembarang manut. Manut sing kersane ke kali remen ya. Iya. Mungkin sebelumnya mengucapkan terima kasih yang hadir yang sebelum saya sebut. Sinten Mas Bagus. Matur nuwun. Nah, jenengan tesih wonten khusus damel sinten Mas. Monggo. Matur suwun damel Pak Ale saya, Pak Agung. Oh, Pak. Nggih. Sama adik saya, Nggih. Gandhi. Oh, Gandhi. Oh, niku Mas Gandhi. Kita ini tim Amidev. Oh, siap. Ya, semoga semakin jaya, Amin. maju, Amin. dan kedepannya bisa ngundang Mas Kangko. Mas Kangko sama Kalau kula Percil. Amin. Anu ngeten. Oh niku setelan wong loro. Rombongan kok niki yo. Ini ngeten mawon. Mumpung teng mriki umpamane nggih nglempak sedanten, Mas Anu nglempak, Pak Agung nggih nglempak ngeten mawon pun DP mantun niki ngoten mawon. Nomor rekening pancet. Ya pancet. DP kan ngene, Bro. Nyanyi, wajib nyanyi lho ya. Sampe nyanyi kita pun nyanyi, monggo nyanyi napa sak nderek napa duet kalih Mbak Yu nggih mboten napa. Mboten napa-napa, bebas. Napa duet kalih. Daleme dhewe. Sinden nggih mboten napa-napa. Lagune Duet karo sampean. duet karo aku. Oke, siap. Kang, umpama DP-ne ngono ning rekeningku ngono gak iso. Ora kena. Ora kena krungu iki. Krungu batang sih. Lah, kula niku tengen lho. Mas yo pripun niku tengen. Lagune apa? Lagune Sekti, Bro. Sekti. Wah, Sekti. Iso. Iki Mondro Guna. Iya, sampeyan. Ngrepek. Ombak gede iki, Mas. Iya iso lho, aku anyar iki jane. Jackson sih, Pak. Jackson, cek nada. Jackson ya ayo. Ombak gede tak seberang, banjir bandang tak taki. Terus Apa meneh lawan bapakmu kuwi mesti tak sarungi. Aku bareng nyawang Sadel. sayang. Sayang. Apik. Nggih. Saya lah kita nang omah duwe karaoke gitu. Lah ya Di rumah ini loh misalnya duwe napa? ruang karaoke. Ruang karaoke. Oh, betul, betul. Ruang karaoke. Ora maksud ning omah. Lagi ngoten lah. Dilajengaken kalih teman-teman Nggih. dari Ini ada permintaan dari Pak Agung. Pak Agung nggih. Ah, Jogja istimewa. Walah. Niku lah ya sing mangan tempe niku lho. Heeh. Mangan tempe. Niku lho. Oh iya mangan tempe. Jogja istimewa. Senenganku kecilik niku. Niki sinten niki? Ya. Putih niki. Ayo, anu, sapa jenenge kuwi Wiwi Irnawati. Ayo. Tapi lagi sing rondo. Rondo to. Rondo. Dungak-dungane muga molek rondo ora suwe meneh ya. Amin. Ah, gendang duwe bojo neh. Yo. Suwe nek rondo malah buntet suwi-suwi malah. Ayo, ora usah kesuwen ngono kuwi. Langsung Besake aku lah nek ngene iki mesane kaya kudu nulung. Lah iya. Tak telepon Mbak piye ning omah?
anu wifi-ne mati. Lah mboten ditulung to, Mas. Ora mesti lah rondo kok glegere koyo ngene iki kok kudu-kudu grentes nih ati. Lah ya. Nulung piye? Ya nulung Mas ngewangi kowe ngejar. Nek mripat lanang ya. Nggih. Nyawang Wiwi iki wis cantik, suarane apik. Lah kok karo bojone dipegat ki berarti bojone matane ngono ya. Masa dipegat sampean? Heeh. Masalah iman. Sing megat aku, Pak. Oh, sing megat kowe to? Oh, lah. Oh iya berarti oh. Ayo bener aku. Ndak boye ya, ndak boye. Jangan nakal ya. Kok nek dipotong sama kakak Thailand ndak boye. Ya ditungane ya, Cil. Nggih. Muga-muga tak entuk jodoh. Amin. Wis ndang oleh jodoh neh. Amin, Mas. Ndang cepet lah iso mulai wayangan lah iki lho akeh wis. Lah iya, kare milih. Ojo sembrono. Iki Pak kuwi Pak. Iki nggone kuwi. Oh iya, wis Luar biasa. Ini ki momen yang sangat membahagiakan. Semua keluarga yang jauh-jauh bisa merapat, ngumpul, nglumpuk, menjalin silaturahmi itu sing penting. Sing penting niku nek kene pun nglempak wonten hiburan nonton seneng-seneng. Sing penting kan ya kuwi. Sing penting dongane awake dhewe keluarga Pak Agung sekeluarga diparingi rezeki ingkang barokah. Lancar terus sapa ngerti sesuk nanggap neh lagi kan. Amin. Betul, amin. Prinsipe ya kuwi. Utamane ya panjenengane Mas Bagus sak keluarga. Lan Ibu utawa Mbah Putri, Bu Inti, Sus Mioni ingkang minangka dadi sepuh wonten mriki ibuke Mas Bagus. Menika ingkang lenggah ngagem ijo menika. Nggih Ibu menika. Kula sering salaman. Lha kula ten mriki ping pinter ngoten mboten. Wah, ning kene iki sering ning kene tenan. Wayang ra duit ngono mesti rene ya, Pak. Iya njaluk beras karo gula ning balur mantan lho. Ya kok ngono kok terus omonganmu. Bener duit bener. Maksudnya nek kene jaga seduluran. Ya jaga seduluran sebab ki awake dhewe iki jenenge silaturahmi iki ora enek eleke ning kebak apike. Lah man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asari fal yasir rahimah. Kuwi kan jare ngono. Ini lho Romo Tawar. Wah iso dalil barang sik. Ya kudu diartikan. Heeh. Sok sapa wonge sing pengen dijembarno rezekine didawakno umure nyambungo paseduluran marang sapa wae. Kaya ngono to. Iya no, yo putraku ngger percil. Iya yo kakakku. Dadi temriki niku intine iki sedulur nglumpuk niki ngalap barokah. Sing dikitanke sing ditetekke niki. Nggih. Ngoten niku lak kula niku dadi bocah sing pinter sing saleh. Amin. Aku juga salam buat dulurku. Nang endi? Teng Rembang ning omah. Loh, luar negeri kok iso Rembang lho. Lah salah kula napa kula kur titip salam kali bule kula. Wah iya. Wonten omah. Lha iki bule ya ora tau ndelok YouTube ora ndek HP lho, Bos. Oh iya. Ya mung titip salam. Uga salam ning wonten Malaysia. Oke. Upin Ipin. Ya aduh men ngono. Kartun barang. Mbak. Yo dibawani sik. Bawani Mbak Yu Bayar. Kon jegleng anu kuwi sapa jenenge? Aman kula mana. Ya kowe ya. Ya. Kosek ta, kosek. Gen muni sik lagi yo ngono lho. Piye to kan? Saben-saben nek ditungani kupingku terus disuwuk. Ada. Ya. Mambian. Mayone Yo. Nyapa wis? Lah kok malah ngamen iki lho. Lah iki ketukan iki penting. Ora sampe rane ketukan aku iki bingung. Iki kok kendang lah aku karo ketukan mesti ra. Ayo coba. suarane. Yo. Kok iso manut to kaya pusaka. Ora pusaka kecerek iki. Lah biasane pusaka. Iki biasane iki apa? Pusaka. Aku gak kayak kuwi. Aku ngono kuwi ya. Oh, gak. Asik enak-enak no yo Jon. Oh.
Beda le iki Bali. Kleru. Ngerti. Banyuwangi nggih kecar kene iki lho dangdut Denata. Kalau Semo. Iya. yang kecil Ayo. Pianyu wangi. Hei, ho, ha. Ya. baik iki lho Banyuwangi. Rumah samu Banyuwangi loro tok ya. Ya. Masa iso Dari gerakannya lek Banyuwangi iso kompak ya. Kompak. Kok lah Banyuwangi kompak Rembang ya kan kompak. Lah ya Rembang ora iso kompak ya. Aku kok keprae kakean mercon. Iya. Ya anake wedok, Cil. Sing pundi? Median sapa jenenge? Kinan. Pinan. Ya insyaallah sok nyinden kaya mboke. Dadi kates kuwi cebloke ora doh saka wite. Sing ngomong sapa? Heh? Sing ngomong sapa? Loh, tegese iki paribasan itu sudah dari dulu kala. Oh iya wis. Heeh, kates iki ceblok ora doh saka wite kecuali nek katese digondol codot. Lah iya. Nah, beda. Kates ning nggen apa kuwi ning nggen supermarket wit ora ning kono. Oh iya bener. Nah, mula dadi enek sing meneruskan sejarah wong kaya aku iki engko wayahe perang gagak engko anakku sing maju. Oh anak-anak. Anak lanang sing maju. Sabetane wis kalah aku, wis kalau cah-cah saiki wis kalah. Oh, so wis. Heeh. Nek kowe esuk pemanu ana sing nuruske anakmu. Kon dadi dagelan ya? Heeh. Enggak oleh. Iya lho nyapa lho gak oleh. Aku kehimpit. Hah? Kehimpit. Kehimpit piye? Kehimpit kahanan. Lho, dagelan iki lek kondak kaya kowe kan yo sugih. Tapi isin lho, Bos. Isin. Lah metu diguyu. Yo tugase dagelan yo ngene iku metu diguyu nek ra diguyu malah. Bar isin digawe dhuwit. Ya isin aku. Lah ngono kan mbok lakoni. Lah nek yo iki. Mulane disyukuri ae. Lah kok malah nyanyi dhewe mbae iki. Ya. Nyanyi apa, Mbah? Gumelareng don. Taman Sari Nuswantara ya teh. Taman Sari Nusantara. Ya, kaya anakmu lanang wedok ta sapa jenenge Tem? Ndi? Apa? Anakmu wedok. Nah, kuwi wis iso nyasinke bapake to. Ya wis. Gak penak di rumah ini. Paling kae wis iso nyanyi apa wis iso Loh, joget. wong maca Yasin ya sebagian hari seni gitu. Kok yo mas aku yo ora oleh. Masa yo Yasin iki lho. Apa-apa to? Kaya wis ilmu yo. Lah kaya nyangkane aku. Ya ora lah. Ya ora wong doa terbaik. Lah nggih kula nikah niku pun dangu. Lebih gadah setunggal niku. Weh. Pirang tahun to lewat? 13 tahun. 13 sasi Mas. Wah. 13 wulan anakku wis 3 tahun. Layak ora tau. Lho ki sik. Rabimu 13 bulan. Nggih. Anakmu wis 3 tahun. Lah kula niku salah. ya bener. Lah bocah salah bocah sing dhisiki metu kuwi lho. Kok saking kowe celutak kok. Ya ora pecah cengok bocah iki. Cah cengoh. Wah, rumangsaku wong Dene lagi 13 bulan ki lagi 12 bulan wis 12 bulan. duwe anak. Lah nggih. So 3 tahun sing 2 tahun kuwi lho. Lah nggih anak kula pun brobos riyen. Oh. Nah, iya 2 tahun kan terusne tanggane, Bos. Wah, iya. Terus sing biyen. Lho kuwi iki kan
kulite lah putih. Bojone kulite ireng. Terus? Anake belang, Bos, kene ireng kene putih. Wah, zebra no. Wis anakku tekek wis zebra. Lah iya. Ini masih rong tampil sapa ki mau? Wonten no. Oh, cungpe rong tampil ayo. Cungpe mboten tampil. Karo mayang ya. Karo mayang. Iya ya. Berenengan ngono. Berdua. Mau metu diluk langsung mlebu neh. Heeh, mula ben adil siji tampil siji ya liyane tampil kabeh. Nggih, kersane adil. Wong temen pun gembereneng mawon. Heeh. Yuk, disupport musik. Yo. Yuk, kayak apa berpacu dalam melodi. Yo. Haji Rafida, terima kasih. Pak Sugiono, terima kasih. Niki sinden sing pun mboten asing melih niki nggih. Nggih, pancen sinden pun mboten ngising malih. Mboten Asing to. Bedegelen. Masa malah dicetakne bedegelen. Dari jajarne ngene lak kaya angka 10. Nggih, niki wis cara pilihane sing pilan sing endi. Lah kok sitoke apene watu kaya kudu mutah lho. Lah iya. Lah ora apa-apa. Niki sampun anu lho. Sampun jumenang. Nggih. Kali-kali pun lho jenengan matur apa kali dados sangat setunggal ngoten to? Iya. Oh. Iya. Konsepe ngonten. Nggih nggih nggih. Iki sinden loro ki saka lor-loran. Mate diolor terus kabel. Mboten kok daerah lor. Lore kutub utara. Oh, lore kutub utara. Iki termasuk beruang kutub. Nah, ya kan susu beruang to, Le. Anu sing ning kono. Ning kono. Mbak Mayang dari asli dari Blora. Mbak Congbe dari Purwodadi. Purwodadi campur Blora. Iki grup plat kabeh. Ya, aku enek kowe wong sak klub aku. Ya lah, ngomong sithik lho wong Sesuk budaya ya. Piye lah? Iya ya. Iku kabarem piye kabarem? Kabarku apik lah. Ya wis bathuk urung. Wis aku wis mbaduk ping 3. Karo jongok apa karo? Karo ndoprok. Karo doprok. Aku nek madang yo karo jongok. Yo. Ngopo daerah Pati Purwodadi kok plate kae ngopo? Sebabe no. Oke kates daerah kono. Kok iso Pak? Kok iso? Iya, oke kates. Maksudnya niku cedak kalih. Niki lho, makam R.A. Kartini. Lah ya R.A. Kartini, maksudnya R.A. Kartini biyen senengane kates. Nggih, leres niku. Enten nganune. Ben wis to sakarepe wis. Lah sakniki nak wis sakarepe wong ngleyang pikirane Lah ngleyang. ketoke kono apal ngono lho. Lah nek daerah Tuban lah kok es. Tuban es ki mergo kae makam Sunan akeh ning kono. Sunan Bonang, Sunan Kudus, Sunan Dar, Sun Gondrong. Sunandar kan. Kancane dhewe ngomong ning bosku barang. Delok-elokne. Niki tembang apa, Mas? Yo, mau sing dinyanyi Rasido mau? Permintaan. Apa toh? Ada Mau Lestari mau. permintaan. Apa tuh permintaane? Kok Lestari apa mau? Oh iya. Jantunge kalbu. Nggih. Jantunge kalbu. Permintaan. Sejantunge kalbu. Saka panjenengane Pak Agung lah nganti lali aku. Jejantunging kalbu. Permintaan. Iso ta ki? Mbah. Nggih. Iso. Mas Coro piye Mas Coro? Iso pok. Coro ki apa enek to? Nduk Cahayu Coro ki ora enek nolake menungso. Oh ngono. Mosok to? Lho ki kuwi lho, ndek kenane lho. Pemusik. Ngiboti wong resik-resik ya gelem. Uga terima kasih respect kepada Mas Aji Rafira dari Kediri. Oh Kediri Aji. Sinten? Aji to? Kenal to? Kancamu to? Kediri to? Anu TikTok to? Aji Rafira iki lho. Oh Aji to. Heeh. Mas oke. Oh, ki mau nyawer paus barang lho ki. Oh Aji. Heeh. Iya wis ben. Kenal. Ora. Lah kok Aji Kediri? Lah jenenge Aji ya wis Kediri. Matur Mbak Nun. Ayo Mas Jendra, toto-toto nyilih lakone Pak Buk apa Emang piye? wonten sinden kabel menika. Apa? Saiki sinden kabel. Oh, alah. Lah kok kabele kok digowo tekan ngendi-ngendi? Pancen yo mutite Abah Sakidul iki. Tangane cengkre. Cengkre, tangane gak iso meneng. Heeh. Ngono kok yo ora krasa. Ya entar Joget kawit mau enak. Ngene gandul-gandul ora krasa. siap Mas Aji. Oke, Uga Mas Simo, Lape juga hadir. Nggih. Papi, Mama Papi, salam kanggo Cak Persik. Nggih siap.
makasih. Yo Mas Indra, siap-siap le. Ah, bapak tak leren. Nah, ketokno kepinteramu tarunong kuli bopo kudu luwih apik timbang bapak ning. Ngono ya, Sil. Ayo, Pak Poh ra ning kene tak delok Pak Poh. Meski kudu eling sajroning urip. Kudu eling sajroning Kandaning kang sekara gadung muah